kekudang menapa menika mboten lepat krana kula ngrumaosi tasih cubluk cupeting nalar tuna ing budi cingranging samukawis lan kula inggih ngrumaosi menawi kula dereng saged mudahaken gesang kula menika kangge nusa bangsa lan negari Kanjeng Rama. Ger pun Rama iki saektine bombong dene putraku Abimanyu ingkang dikekudang. Ing besok bisa nerusake sejarah ing ratu. Nanging krana apa malah kowe sing kendho Abimanyu? Inggih. Krana kula ngrumaosi samukawisipun kula inggih tasih kirang. Kejawi kula mboten pantes putra-putra Pandhawa menika mboten namung Abimanyu. Nanging tasih kathah kados Kangmas Pancawala, Kangmas Gatotkaca, Kangmas Antarja lan sanesipun Kanjeng Rama. Abimanyu kula wonten dawuh bombong-bombonge wong tuwa kuwi lamun nyawang anake bisa padha kasil. Tegese bisa ngluhurke lan junjung marang asmane wong tuwa. Abimanyu sira iku anak Janaka, jagat wis nekseni. Lamun Arjuna iki wiwit cilik nganti tekan semene ora kendhat nggone tansah gedhekke tapa brata. Ora kendhat nggone ngudi kawruh lan kapinteran. Supaya uripe Arjuna bisa piguna kanggo bebrayan gung. Mula Abimanyu pun Rama kepingin sira iku bisa taruna ngungkuli bapa. Sira ingkang wis dikekudang aja nganti kendhu, aja mangrung tingal, aja mandheg mangu, aja nganti kelangan kiblating kautaman lan lanjering bebener. Tatanen rasamu, tatanen jiwamu. Abimanyu, Arjuna moh lamun duwe anak mung sumindhe marang wong tuane. Anak Arjuna kudu bisa tangkar tumangkar lan kudu mentas kok karepe dhewe. Lan meneh Abimanyu, sira ingkang wis dikekudang, mula sira kudu tansah ngudi kawruh kapinteran. Krana upama besok sira dadi ratu, ya kudu ngasta daya pangwasa luhur ngambil gaiping widi. Lan ingkang luwih wigati, sira kudu nyandang kanugrahaning Jawata gayuh tumuruning wahyu. Nanging sira kudu prihatin gayuh dhewe. Lamun sira ora bisa gayuh wahyu, utamaning wahyu ning ratu, aja ngaku anak Janaka Abimanyu. Abimanyu, ampun sumengko raosipun mundhak tumpang suh Kyai Semar. Umpama aku mati wae piye Kyai? Ampun ngaten nggih Gus.
Ramamu nggih Ndara Janaka niku piyantunipun ladak lirih niku pun kawit riyin. Merga kula niku ngomong kang Rama niku bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Piyaine pancen ladak lirih mula yen paring piwucal lan paring duka kala-kala nggih sok mawi pasemon. Margi ngaten nggih Gus. Wong tuwa sing bisa dadi guru, wong tuwa sing wis bisa dadi guru nggih dadi paugraning urip niku kangge njaga murih yuwananing tedhak turun. Tegese karaharjan lan keselametaning kanggo anak putune kudu taberi. Mulangake gegebengan niku kudu dilakoni mumpung isih urip lan sembada. Krana nek pun kebacut mati niku boten badhe saged ninggali warisan. Tegese ninggal warisan pepadang. Merga yen nek wong wis mati niku pun boten saged diguroni meneh. Umpama iso diguroni ya mung tinggalaning ilmu sing dilalah sadurunge mati dipun serat. Utawi cara tembunge wonten rekamane. Niku bab warisan pepadang kejaba niku warisan wujud bondo donya langkung-langkung warisan barang sing migunani niku nggih saged ditinggalke. Mula wong mati niku babagan kadonyan apa wae wis pedhot. Kejaba sangune mung 3 perkara inggih niku setunggal amal utawa lelabuhan. Kaping 2 niku ngelmu ingkang piguna. Banjur yang kaping 3 dongane anak lanang ingkang saleh. Mula kados Ramamu Arjuna nuturi kanthi pamecut rembug sing kaya ngoten niku boten luput. Merga dadi wong tuwa niku nek kawruh dienggo dhewe niku nggih boten becik. Lan wong tuwa niku nek nggadahi anak putu niku boten wonten sing ajeng njlomprongake. Punten. Mumpung sampeyan isih jembar kalangan isih padang rembulane mang tindakke kanthi sak becik-becike. Merga sampeyan iku sing diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusu bangsa lan negari. Napa malih jandika niku dikekudang sing bakale saged nurunake sejarah ratu ing nusa Jawa niki. Mumpung niki Jawata badhe matedhaken wahyu ning ratu manggayo nggih Den. Kiai, biar padang trawangan persasatmu mampai manci panglong kepapak obor sosro. Dupi aku midhanget kabeh pangandikane Kiai Semar. Taso namung puja sesantiran puja mantra pangestune para sepuh uga pangestune Kyai Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagaku, kapitayan dadi gegondelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Inggih Ndara. Abimanyu sumedya gayuh wahyuning ratu nanging Kyai rening mawa aku dinukan utawa dipecut Kanjeng Rama. Mula nggonku gayuh wahyu ora wujud Abimanyu sing kaya mangkene. Samengko Abimanyu bakal mimba dadi pendhita, merga kanthi sarana dadi pendhita demen manteng ciptaku nggonku gayuh wahyu ning ratu Kyai. Inggih. Niku pun sae niku pun mang tindake kula nderek ngawat-awati etok-etok dadi cantrike Sang Brahmana Muda. Lan mang percaya mawon sinartan manteping rasa lan tumaming tumindak sarta linambaran ati kang suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darbe sedya hayu mesti bakal mungguh rahayu Den Ndara Abimanyu.
Purwakaning carita linarik nututing basa. Duwe gunung Musrasa yen laras saya karaos. Mula sari lang rasa wani, roing diri, rasa rumongsung rumangsani lir jalma Ilokaca. Jarweh wis jenakup cahing carita lo becik wis gumelar jroning pakliran. Yaiku kang sejati, hampir sari pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darum Yang Kartika. Kinurba kudrating kang kawasa. Sari ratri angedri bawana purwa ing tekek dosina, gilir gumanti tanpa gembo. Teman dadi petanganing dina, sasi, warsi, windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar sinirambun Jawa kaya pati ngrembah. Dadi pepadhange kutu-kutu alang atoga, buron yang buron toya, dadi bebrananing kang tanpa wicalan. Jarung menungso tinitah priya wanita sepandha-pandha anut golonganing bangsa dewi-dewi. Aning negari pun ditoy kaya Adidasa Purwa eka marang sawiji adili luwih dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasmaning akasa kinapiting samudra Raja Samyanggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke. Yakti ingkang sinebat gumlaring negari Dwarawati ya negaring Dwaraka ya negari Jenggala Manik. Prabila winasta negari Dwarawati yaiku polawan nganing jagat utawi wanganing rasa Dwaraka. Panggonaning bebuka apantesa kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya nagari 100 sarantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadosa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kabdi akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Tuh negaring Dwarawati kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Mila datan momokal lamun ngenguwung tejane ngambar arum kuntaping nagri. Lah sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Nyakrawati yakti aja juluk Maha Prabu Sri Bathara Kresna, ya Prabu Harimurti, ya Prabu Padmanaba, Kesawa Wasudewa, Narayana, Danardana, ya Sang Wisnumurti. Narendra ingkang berbudi bawa leksana tur hambek angayomi dharma, angayomi agami suci, angayomi para kawula kang samya angreksa raharjaning nagri. Tuwin ngayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung hangaosi dhateng asanes. Kapungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan sarate tanana pedhote. Nujuri sajuga sang nata keparang miyos tinanggil mungguing sitinggil binaturata. Lah sinentawa ingkang keparang nyaket mangarsa lenggah mabuka amarigelu Susilarja wadana tumungkul yayah kanjeng Pertiwi. Tuh menika warnanira pisanipun putra dalem satria ing parang Garuda kekasih Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka. Raden Samba mengkarakan pisanipun satria Garbaruci nenggih Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya. Dene ingkang pinangka tetindhing para wadya warangka dalem rekyana Patih Udawa. Kasambet pisanipun para mantri bupati nayakaning praja amber blabar panyayah samudra tanpa tepi. Marika busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Mangkono rewung sing samekta. Sang Nata Arsa medhar sabda dadya mangkono paodas maraning driya ingkang dereng kababaring lisan.
Sri Tinon ing pasih bakat busana maneka warna sebab puspiteng udyono yang banjara sarwara ranggeng maneh Narawata ana Obro prabanyo kang sumirat kenyaring deca liwaran lereki lat sisiring dadit wimbo kakandha mrek pinggit katiuping samirana mandra sabaran mangambar kungas Gepeki madyaning pasewakan tandya Ngiwang sukma jagat mangadya linuwih Kakang Pati Udawa haywa kongsi ndadekke kaget ing pamikirira marmane pasuwanira ingsun piji mangarsa saekti ingsun mung bakal mundhut pawarta kadiparan anggonira rumeksa prajaningsun Kakang Patih Udawa hai nok nun igawit mundi pangestu dalem sedaya para nayakaning praja tansah sumungkeming panjenenganing nata boten wonten ingkang anglirakaken dawuh senadyan para kawula ugi tansah tuwuh ing boga wastra tansah sumanggeming karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari ayo nok inggih Yaya Pati Udawa ingsun nedha nrima dene sira widakda rumeksa prajaningsun lan bisa njunjung asma keprabanan ingsun
pakarya kang kaya mangkono lestarikno ya Patih Udawa Ainuk Nun. Kejawi saking menika suwanipun ingkang abdi kepatihan ngaturaken sumangga pabekti sinuwun ya Patih. Wis ingsun tampa nanging tiba padha-padha. Kadangipun Kakang Yai Setyaki dikepara ngarsa pisowanira lan padha kanthi praharja Yai Setyaki. Nggih. Awit mundi pangastunipun Jengkoko Prabu lulus raharja pisowanipun ingkang Rai Garbaruci boten manggih halangan setunggal menapa. Kejawi saking menika ingkang Rai ngaturaken sumangga pabekti kunjuk wonten sandhaping pepada paduka Jengkoko Prabu Indrawati. Setyaki sira ngaturke pabekti wis ingsun tampa. Akarya bombong penggalih ingsun. Astutine ingsun wae tampa nono Setyaki. Ainuk Nun. Sanget kapundi. Mugi dadosna jimat paribe. Putraningsun Kulub Samba Wisnubrata kepara ngarsa pisowanira Kulub Samba. Kula non. Inggih Rama Prabu. Kejawi saking menika sawanipun Kang Putra pun Samba ngaturaken sumangga pabekti kunjuk wonten sahendhap pepadhanipun Kanjeng Koko Prabu Samba. Sira ngaturke pabekti wis ingsun tampa. Akarya bombong tias ingsun pangestunipun Rama Gyagi Tampanana Samba. Kawula nuwun inggih. Sangat anggen kula mundi Rama Prabu. Samba. Pancen iki dudu pasewakan kaya padatan, nanging pun Rama kepengin sajarwa miji marang jeneng sira Samba. Inggih Koko Prabu. Kepareng ingkang putra pun Samba lajeng sumadung dawuh, wonten wigatos ingkang kados pundi? Ingkang putra sampun sumedya nirengaken karna manglungaken jangga. Murid terwaca anggen kula nampi sabdanipun Rama Prabu. Andra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre Sakar kadung ngas kadangyo maweh raras retaning griya Samba. Ana tetembungan anak anung anindita tegese duwe anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa. Aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kudu kababar ana ing pakarti. Samba. Pun Rama iki tintah dadi wong tuwa dasare yuswaku ya saya tambah. Mestine umpama ta srengenge mono bakal ya banjur nglewang mangulon. Lan ora suwe maneh neng diparani mesti aku bakal manjing alam baka. Neng diparani mesti aku bakal manjing surup Sandyakala. Lumaku ning jagat peteng bali marang alam baka. Eling-eling mati kuwi saben wong mesti bakal nyanyi. Pisaing raga karo sukma ora mawas sing sugih, ora mawas sing mlarat. Sing kasinungan derajat pangkat ora mawas sing bagus sing ala kabeh mesti bakal ngincipi pati. Nanging yen urip iku ana werna loro yaiku urip sadurunge mati lan urip sawise mati.
Sing kaping pindho saiki ngrembug babagan negara. Babagan negara Dwarawati iki. Merga ing katentreman lan isi karahayon. Dene karahayon lan katentreman mono bisa kagayuh yen to ratune utawa pangembat ting praja kelawan kawulane padha sayek. Saeka praya manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula kudu ana peperintah sira ora kabotan tampa nglintir keprabon ingsun. Inggih. Mesinipun ngaten Rama. Ingkang putra Samba mboten badhe kawratan yen dados Ratu Ndwarawati. Kula sagah jumeneng nata ing Ndwarawati. Rama, bagus. Pancen sejatine gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira. Bebasanana tembung taruna ngungkuli bapa merga pangajap ingsun ning sire keprabon ora urung besok ya mung sira. Ya mung sira ingkang ingsun dama-dama lan ingsun kekudang nglintir keprabon ingsun. Mula pun Rama mundhut marang sira. Sira kudu pinter piguna lan kudu bisa ngedhoi. Bisa ngedhoi marang piyala. Pinter tegese kejaba sugih kawruh nanging uga sugih iga lan pertikel. Lire kudu bisa murakapi marang bebrayan. Kulina nanjake kapinteran supaya bisa sumrambah ing akeh sabanjure. Anak ratu kudu tansah ngedhoi marang piyala. Tegese anak ratu munut kudu sumingkir saka sakabehing maksiat. Nanging kena ngapa? Yen ingsun sawang kapinteranmu kuwi durung sepira. Nanging jebul lekasira kok kaya mangkono. Apa dikira pun Rama ora prisa? Rina wengi jeneng sira mung tansah rupyan-rupyan. Suka parisuka nyuda marang kapraitnaning batin. Rina wengi sing mbok buru mung kesenengan raga. Tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngegungake dupeh dadi anak ratu. Dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kuwi uja hardaning nepsu. Apa dikira pun Rama ki ora pirsa? Dolanmu saiki senengane ning ngendi pun Rama ki pirsa kok. Kowe mung ngendelke dupeh dadi anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben ana wanita ayu mbok ceraki. Iso apa ora? Ana sing rada apik sithik, singsot ya apa ora? Nggih. Malah kepara gonta-ganti wanita ya apa ora? Sombo. Banjur nggon piguna. Neng ndi pigunamu? Ngendi pigunamu? Babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan. Sombo. Pun Rama bakal ngendika akeh-akeh mangkene merga pun Rama tresna marang sira. Mula aja nganti ndadeki renggeting pamikira Sombo. Sigra-sigraen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangkatri kumulung Katri kumulung mangrempahing wadya kurada kura reka kiri Rama Prabu jimat pundhen kula. Sareng kula midhanget kathah-kathah pangandikanipun Rama Prabu. Kados tinothok braja lumit kula destun saestu ing atas kula menika putra nata binatara. Nanging jebul salaminipun gesang kula malah namung ngegungaken anggen kula dados putra paduka Rama Prabu. Kula ngurmaosi bilih kula menika tasih adigung adiguna, kula nyuwun pangapunten Rama. Syukur yen jeneng sira wis bisa ngrumangsani. Tegese lekas sira isih bisa didandani. Merga pun Rama iki mecut marang sira Samba. Saru dinuru ing akeh yen putra Ratu Ndwarawati sing wis kondhang
sing wis kondhang kajana priya Ratu Satyaning Ratiti sing Bathara Wisnu jebul ibarat gajah nanging anak-anak tikus sombong. Sewu anggir sapa menika wau kenging menapa kok ngertos-ngertos lajeng mlepat gesah lho lemu sowan linggo ngarep ki gatekke apa ora Ji mirengke pengendikanipun Kakang apa ora apa marah nglamun iki kirang wijang ya mula sesuk meneh iki nek ning pasewakan ki gatekke pikirane ki ora tekan kono-kono orang ngalamun wae nggih nyuwun pangapunten Setyaki Udawa kula wonten dawuh Udawa Kakang Udawa Setyaki kula wonten dawuh Kakang Udawa Setyaki kula wonten dawuh Kakang Udawa monggo kula dherekaken monggo Prabu monggo nyuwun pamit kula dherekaken arep nendi lho anggere sapa meneh ndi mulane sesuk nek iki ora ngalamun ora turu digatekke dumeh bar kecekel polisi ana apa Setyaki mboten sampun mboten sah sampun boten sah dibahas malih sampun menika. Menika pun boten penting. Ya. Pancen iki mau ingsun ora kok ateges ndukani marang putramu Samba. Nanging niatku pancen nyeblak mecut dimen Samba kae ora mung sumindhi marang wong tuwa. Dimen Samba tangkar tumangkar pamikire banjur gelem ngulir budi kawono. Yen kalenggan iki Jawata bakal matedhake kanugrahan wahyuning ratu. Mula pancen Samba tak pecut nganggo rembug sing kaya iki mau dimen ginugah rasane. Mangkono nggih. Mila kok lajeng klepat gesah wis ben wae. Nadyan mengkono, Setyaki lan Kakang Udawa aja ditegake putramu Samba. Awat-awatana bebasan adoh diceraki, cerak didoi. Sing baku tetep diwulati. Karepe Samba arep kepiye syukur yen Samba nyata ginugah rasane kang banjur gelem ngasah diri lan mahasing asamun tapa gawe wahyuning ratu. Hai Nok wis wae dawuh. Eyang mekaten ingkang rai kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Setyaki aja kaya bocah cilik sing praetna ngati-ati Udawa jeneng sira uga. Awat-awatana putramu Samba babar pisan bodolno pasewakan ingsun nedya kundur kedaton. Hei Nok ngesaken dawuh. Ingkang makaten ingkang abdi kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Kakang Udawa surtiti ngati-ati aja ninggal duka prayoga. Purna gatining pananggilan. Sanata arsa kundur kedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadharekaken sangganing prombanjani ketanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngambil pecanan keprabon. Kawis tinggal saking mandura tindaknya Sri Naranata kaya tansah angiram lakune.
gosek ya nok ya. Iya, Pak. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dene bengi iki dhewe kepareng sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki Pak sowan ana padukan mantup sampangan Baturna bangun tapan Bantul tak kompleti sisan. Yo. Acarane iki acara apa, Mak? Kok gayenge ora jamak-jamak wayangan, Nduk? Iya tegese iki acarane ning padukuhan mantup sampangan gini iki. Oh lah Mama Tridusun. Mama Tridusun, ya iki wis diwenehi kertas nawala karile maca iki karo tak wacake mboko sithik alon-alon. Iya Mama Tridusun padukuhan mantup sampangan Baturetna bangun tapan Bantul. Yo Kampung Mantup dan Kampung Sampangan ada 17 RT. 17 RT. Setiap tahun mengadakan merti dusun di bulan Rejab. Tujuannya yaitu yo alon wae. Karang aku ki bar belajar basa Jerman dadi sok ketonto. Yo monggo dipraktekke. Ora usah ndak isin aku. Tujuannya nomor 1 bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa. Selama setahun warga masyarakat selalu diberikan sehat, panjang umur, rezeki yang barokah. Yo nomor 2 menjalin silaturahmi. Nomor 4 merupakan rangkaian adat disajikan oleh warga Sampangan Mantup di tahun 2025. Iya, Pak. Terus ono meneh ada pun rangkaian bersih dusun. Yo nomor 1 kebersihan lingkungan RT di 17 RT. Yo nomor 2 kerja bakti masal di makam. Yo apik, Mak, apik. Nomor 3 ana tasyakuran utawa kenduri bersama. Terus mau awan ki ya wis gayeng banget. Lah napa to, Mak? Mawan ki ana kirab bergodo. Ono kirab, aku kok ora nonton. Kowe iki turu mau ki. Turu kowe mau. Iya. Karang yo begine barono kejadian kuwi mau lho, Mak. Apa? Wis ora usah disebutke. Mau lak yo kowe melu pasewakan mau melu krungu aku krungu kok. Sesuk meneh ora usah dibaleni kaya ngono kuwi ora apa. Iya. Ya monggo diceritake men ora salah paham ku ndarani aku aneh-aneh engko. Iya mengko ning kok. Heeh. Terus iki apa metekan ngendi mau? Ada kira bergodo 7 orang 17 RT dengan biaya sendiri. Yo, Mak. Banjur Pak Lurah Haji Sarjoko juga berperan aktif dalam kegiatan ini, selalu membantu penuh tanggung jawab. Yo apik, Mak. Yang soan di rumah Mas Gading si dalang panitia antara lain Bapak Supandi, Bapak Turmudi, Bapak Suroyo, Bapak Sutrisno, Bapak Suharwanto, dan Bapak Saryoto. Tidak ketemu Mas Gading tapi ketemu Ibu Gading. Loh, kok ono Ibu Gading barang iki? Sopo ya ning omahku mosok ono Ibu Gading? Ya suwi pokoke ibu lah ngono kuwi, heeh. Diantar Pak Bolot. Sopo, Mak? Pak Bolot. Disuting mengerti Pak Bolot iki sing disuting. Terus iki meneh ana pesan terakhir iki kata Pak Bolot. Pak Supandi niku PJ Dukuh akeh jabatane. Pak Supandi niku ya PJ Dukuh, ya ketua panitia, ya Jogobaya Kalurahan Baturetna. Elok tenan elok. Ya elok. Terus iki ana tulisan meneh munine Pak Bolot, Pak Supandi, Suraya, Pak Suroyo, Pak Saryoto ki kakang adi. Tapi Pak Bolot wedi karo Pak Saryotone. Galak jarine munine. Ular.
Ngerti ku ki Pak Bolot ki gentho dudul. Jebul ludu. Iya. Pak Bolot ki nek WA aku ki telepon ngono kae lho masukan. Kaget aku tak kira ki ana apa jebul Pak Bolot. Iya, ra apa-apa. Heeh iki bengi iki dhewe iki ora dhewe lho iki. Ora dhewe kepiye? Iki dikancani karo perkakas toko bangunan. Sopo? Murbaut. Pak Mbah Baut. Ya, kok perkakas. Lah biasane sing adol murbaut ki ya ning toko bangunan, toko besi. Kowe mengandung zat besi akeh banget Mbah Baut iki kok iki. Karo Mbak Niken. Iya. Mbak Niken Salitri. Sledri nek iki. Mbak Niken Sledri. Iya, katuran diugahke panggung sik apa ora mak. Ayo ayo digo kanca awak dhewe. Pun rawuh napa dereng? Oh no nggih, nek pun rawuh dinggahke panggung, mungkin minggah panggung mriki mengke pun gayeng banget niku saestu. Janjo semua kanca-kanca sepote. Derek wingking mohon sepot. Pripun, Mbah? Kok sing mburi suwo kok jenengan tasih joget tasih kepengin joget napa? Wis disuwu. Mbah, tasih kepengin joget napa pripun? Alah, delok-delok. Oh, nggih berarti isih kepengin joget. Ayo Mas, diteruske meneh, Mas. Dibaleni meneh. Teruske lha ngopo to ngenteni wis ora nek sing diteni gek diterusno bae aku. Niki pun amit sewu, Mas Dalang. Niki pun semangat ajeng joget. Oh, wis pun semangat niki. niki. Pun pasang kuda-kuda. Oh, ya berarti meneh Kuda berarti. apa kok semene kuda? Lah apa? Belum cilik kok. Kuda kene gede dhuwur. Ada terus kira. Yuk, yuk, dados. Lah wani ngangsur apa ora nek diteruske iki? Wis Ya, sananu neruske ge ora ngangsur kok dadi buron. Oh, ngarep. tengah jeng mriki, Pak. Assalamualaikum. Lah. Oh, Joget niki, Mbak. Dan joget ora nek gamelane dikira Lah niku gamelan lak kathah banget niku. Oh iya ya. Lah. Pun monggo. Niki nek diteruske mah
tekan ngendi kok. Bu mulih wae Bu. Lah Lah pun ngopo? Ketoke ngongso banget karo awake dhewe iki. Ngerti wong tuwa kok le molahno alon lho. Alon. Alon iki bisa. Alon. Alon. Siji diangkat boko siji. Diangkat meneh. Tibake meneh. Diangkat siji. Diangkat. Wis Mas. Niki wau saka dhuwur ngan wis mengine ngarngir-ngarngir Mas Wahyu. Berapa apa sih aktif kok. Lah surah ngarep iki wis ora aktif tak kandhani. Wilujeng dalu, Wilujeng dalu. Mbak Sange, Mbak Limbo. Dos pundi kabaripun? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah pinanggih malih. Nggih, pinanggih Tesih sami kula nggawa bojo kula Nggih. sing senengane nganggo spray niki. Jeng kok Bar kula genaki niki Mas Nggih, pripun? Dalang. Apa? Lah ora besos lho Pak. Jenengan pirsani wiyagane wedalange. Wiyaga sindene do kompak, hangadi sarira, hangadi busana. Ora sing nganggo aku apa kowe? Jenengan. Lah gene kok sing geger kowe. Lho, Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.